Oh. Sasmita wang siting dewa Wikrabala kang tumingal perang campo samya medali lir tatit wilating kata danyuangkong manguncang nidi benjang sangaji mijil ladinya ngedali wus trasta surawilaga kaya buta singa regil pasti jonggo dendanya mangambak boyo paduka Kakang Mas Njodipati animbali keng rayipun Setyaki keng rayi ing swala bumi cumadung dawuh Kakang Mas Dimas Setyaki kula wonten dawuh ing mengko ana alun-alun Praja Ngamarta bakal diajangi blabar kawat janger cinencang papan kuwi kinarya adu kaprawiran lan kadigdayan ing antaraning Gatot kelawan Buma Narakasura
Sapa sing unggul ya kuwi sing dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Amarga negara Ngamarta ya pancen butuhake senopati sing atos balunge kandel kulite. Nur inggih. Lalajeng kersa paduka kados pundi Kakang Mas? Kowe makili wong Dwarawati. Wong Ngamarta ben diwakili Antareja lan Antasena. Boma kuwi anake Kresna kakangku Ratu Dwarawati. Gatotkaca uga perangane Taruna praja ing negara Ngamarta. Mula babagan tata lan titine kahanan kudu ana sing makili saka Dwarawati siji lan ana sing makili saka negara Ngamarta siji. Aja nganti nalikaning pilihan senopati ana wong jaban rangkah ngubak-ubak banyu bening bebasan dom sumusuping banyu. Nur inggih dateng sendika Kakang Mas. Nur inggih Kanjeng Rama. Ngestokake dawuhmu Rama Kyai. Yen pancen mangkono manunggala rasamu. Aja nganti tundha Bima. Bocah tumenggung metuwun jaba kirapna para wadyabala. Pisan dadan kaping pindho nglumpuk kaping telu kabodholake. Nur inggih amit madal pasilan. Enjing pidal gumuruh saking nagare Ngamarta gung ingkang Balakuswa untaping para wadyabala lumaris candrane. Yo.
prikata sang Gatotkaca tinon Mabakarka suta teka pira Kresna Parata manahar muji sakti nira Parata manahar muji sakti nira Kocap kacarita kaya to mangkono ora kaya Raden Harya Gatotkaca wis ngaglah ana tengahing delanggung nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Harya Gatotkaca caping Basunanda Kotang Antrakusuma kasut padha kacerma sayekti ana katiasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas ora kepanasan Kotang Antrakusuma apa dayaning Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil cerma walulang senadyan ulang dumadi saka walungsa ning Sang Hyang Nagaraja dayane ngembah lemah sangar miwah kayuweng sarta ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar wis jangkep busane Raden Harya Gatotkaca sigra cancut tali wanda gebrak bantala kaping 3 mletik ing awiyat sumusewing Himantaka Latialah tublas aku prajurit saka negara Traju Trisna iki mengko sakjroning Ratu Gusti Kwandon pupuh lawan si Gatotkaca sakiwa tengene blabar kawat janget cinencang bakale tak gawe rusuh ing pamrih supayane lena kawaspadane bocah pringgondane si Gatotkaca
yen wis lena bakal kalah musuh tanding kelawan Prabu Pomo. Ridho mawur mangawur-awur-wurahan ngarane ngajurit gong maguru kongso tata kadya butala wur pangriing turangga hesti Mas miber panonku pating kalebur durung sanggonku ngyayat dalem marang Sinun Prabu Bomonara Kasura. Kepapak ana satriya kuru waking brengose dilinting-linting disampirke kuping piyuh. Etian-etianan ora pangling iki satriya swala bumi Raden Setyaki pancen kapara nyata nitik saka busanamu kuwi barisan saka Traju Trisna ya pancen bener. Setyaki ana paran kowe kuwi wong Dwarawati anake ratu Gustimu Prabu Kresna Belanana. Belanana anggone kepengin duwe sedya dadi senopati. Adadya kowe lan aku dene iki ayo ndak kanthi manunggal tekad nyengkuyung Sinuwun Bama dadi senopati agung ning Praja Ngamarta. Caramu nyengkuyung piye? Ayo padha gawe rusuh, gawe gendra ana sakiwa tengening blabar kawat janget cirencang. Karepen lena kaprayitnane bocah pringgodani. Lah lecek gedhamu. Ora nganggo caraning satriya ya menungsa kaya dapuramu kuwi sing marake negara ora tentrem. Lho, kowe mbelani Gatotkaca? Iya. Aku ora mbelani sapa-sapa. Ning aku mapan ana ing tengah. Sapa wae sing bakal gawe rusuh kuwi musuhe Raden Setyaki. Ngemping lorong ginjah pati merangi tatal Grajiawu. Kecandak tanganku tak remet dadiawu kowe bangsat elek.
edan-edanan kowe. Hei! Jebol diadiamu kowe. Ho. Ha. Ha. Ho, mutar kowe. He. He. Ha. He. Ha. Ho. Ha. Ho. Ha. Ha. Mati. Ha. Papat. Oh. Edian nyikatan nyamber walang solah Mustiaki. Oh, weh. Wah. Hot mati. Oh, hey, hey, yo, wah, ho, he, ho, hey, ah, wow, hey, ya, go. Oh, jebol diadiamu, hey, yo, wow. Hei ah, oh, hei mati, oh, oh, hei ya, oh, wah. Wah, yo, durung kalah aku. Oh, jebol diadiamu kowe. Ha, centuske. Ha, he, ha, hut, waya. Oh, oh, what? Oh, yo, yo, Hei, ah, oh, ah, oh, ayo. Oh, hei, lo, blunter. Oh, he, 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 hei, waya, wayo. Hei, ah, oh, hei, ah, hei, hei, wayo. What? Oh, oh.
Gliyeng aku. Hei. Ada yang. Minggir. Hei. What? Latialah. Sopo iki? Setyaki bari takon, "Umandang karepmu?" Maju kepara ngarsa legane atiku. Weh, ladalah kelakon dadi ndok pengamun-amun kowe. Maju. Wah. Oh. Hai. Oh, Mutiar. Oh. Heh. Heh. Ah. Oh. Hei. Wah. Weh. Hei. Ah. Yo. Waduh. Waduh. Hot. Ha. Hot. Ha. Hey yo. Ah. Ho. Ha. Het. Aya. Oh. As. Kepruk godo, pecah balungmu kowe. Ho, ha, kowe. Ha, ho. Hot, ha, hot, ha. Ho. Hot, kowe aja mbok gondeli. Hot. Ah! Oh. Oh. Mutiar kowe. Oh. Oh. Tumbak Kiai Senggol Modot iki. Lihat. Hot ha.
Mutiar kowe. Mas Heru nyuwara kaya wong dibeleh, Mas. Ut. Sapa iki? Tumenggung Gondo Batang. Ngantemo. Ayo, pilen. Dodo. Geger. Sirah. Brutu. Mutiar iki megeli bocah muti. Anteme. Anteme. Wes. Mangancur lakuning angin kukur agraning harga Guruh Gurnita kagiri-giri latialah wit jabang nganti tekan cerapang musuh bebuyutanku tetep Gatotkaca. Apa wabamu? Ning kene Maragage dibuktekke Ratu Traju Trisna karo bocah Pringgondani sekti ngendi? Ora sanggem belo sirahmu, kelakon tak gibeng diengkleh nyawamu, ngejak pirang-pirang ladeni kowe.
Aja minggat kowe. Ayo, ngadeg kowe. Anakku nggih Bomo Narakasura. Iki aku ibumu Bathari Pertiwi yo nggih Bomo. Ora nyono ora nglegewa kowe njrebabah ndepani Bantala Musa kelawan Gatotkaca. Kula Bomo pamiya yo nggih pun ibu kang bakal paring tamba ngusadani marang kowe nggih. Loh, Kanjeng Ibu. Waduh. Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangayoman. Kula kasoring jurit musuh pun Gatotkaca Kanjeng Ibu. Lakon iki pun Ibu ora narimakake. Tak gadang-gadang kowe bisa dadi senopati agung ana ing negara Ngamarta kene. Maju meneh tak dombane lakumu saka ngguri ya kula. Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Maju. Nggih. Akyat resang kapirang ore nanggul kinempit-kempit dosa ngretnaning bawana Kakang Mbok Pertiwi Kang Mbok kowe kok tumindak culika tupeh anakmu kok tambani dadi waras
Kamangka jroning pernatan ora entuk rewang-rewangan. Yen pancen kaya mengkono Kakang Mbok, Arimbi ora narimake perkara iki. Mbak Yu Pertiwi, kepiye karepmu? Nyatane anakmu kalah, kowe lah kok ngewangi. Kowe lah kok melu-melu. Arimbi, kowe iso meneng apa ora? Bomo kuwi anakku. Sing menang maring usada ki ya mung aku. Aturane ora usah dienggo. Yen ngono anak musuh anak ibune musuh ibune lho. Kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni jambak rambutmu kowe. Mati kowe. Ya. Seketop. Nah. Pisah. Masane. Wedok-wedok. Do gelut ora isin. Didelok waris ora isin. Kok dombak jinambak. Tek binatek. Ruk ginaruk. Mbak Yu Pertiwi tumindak culika Petruk ngewangi anake. Ora Petruk, aku ora ngewangi. Wis, hup. Seketop. Sudah. Wong wedok. Kotange benakne sik kuwi. Go memble. Wis ora usah padha ewang-ewangan. Nggo dipirsani sareng sinareng. Jago loro padha sektine sapa sing dadi senopati. Kakang Bumo maju meneh. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Ngadepi dedapuramu, bocah Pringgondani. Ora usah kakean bebangal nyoh tampanono. Hei! Oh! Wah! Wah! Oh! Oh! Hei! Wah! Oh! Oh! Hei! Hei! Ah! Hei! Ayo pangyo.
tuku nggerbu Manara Kasura. Iki aku mbahmu Bathara Eka Warna Kulup. Warasa ya nggerbu Warasa. Tak tambani waluya jati-jati temah nirmala Kulup. Wah, Kanjeng Eyang. Waduh, matur nuwun Kanjeng Eyang, matur nuwun. Kanjeng Eyang Bathara Eka Warna ingkang sampun ngusadani kang wayah Bumanara Kasura. Kula nyuwun piandel Kanjeng Eyang, kula nyuwun pengayoman ing pamrih saged ngasoraken kridanipun Gatotkaca. Woyo ngger Bumaya. Pun Eyang bakal paring piandel ya kuwi wujuding gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana iki gawenen ana pupumu sing kiwa. Tumuli tamakna marang pasuryaning Gatotkaca, mesti mlonyoh gosong praupane Gatotkaca Kulabama. Maju Bama. Isih menteles Kakang Bama. Urung mundur yen durung dadi gotongan. Ucapmu kaya bisa dilat wesi abang, ngemut wesi gligen. Maju. Ing kene marganing patimu kowe Kanuwaca. Hati we Kanuwaca. Waduh, mati aku. Mutar kowe. Mati dening Bumanara Kasura. Bocah Pringgondani Lanya. Oh, Kakang Gatot.
Om Wisanggeni tulung ana aku Yudi. Ajur rupaku lonyoh panas Wisanggeni. Kang Gatut sareh ya Kang sabar. Mbok menawa lelakonmu kudu kaya mangkene Kang. Aja sumelang. Wisanggeni sing bakal tanggung jawab Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Janaka, Kanjeng Rama Arjuna coba golekno tamba kanggo Kakang Gatut iki Kanjeng Rama. Kala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging Wangyuwa kulining harati. Wisanggeni banjur iki digolekke tombo menyang endi Wisanggeni? Coba gawanen menyang Karang Kadempel. Mbok menawa Semar bisa dadi jalaran usada Kanjeng Rama. Ndak pondong Gatotkaca Melya ben paman. Miyat langening kalang iwan aglar pandamuncar. Ong tinon lirik konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mongso ketiga. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Ora suwe maneh, ora gantalan suwe Bamanara Kasura bakal kawisuda dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Sing jarene bocah sekti mandraguna pilih tanding jroning ajurit. Satru sing kundang wiwit jabang duweni otot kawat balung wesi surum gegala. Tinatah mendat jilara menter pinaku mendal binedil njondel. Nyatane bareng tak tamani wujuding gamparan bungkul kencana kaya linalosan otot bebayune. Senopati Agung negara Ngamarta Pamatutu Gatotkaca.
ana kidung rumaksa ing panci wengi Guna Dewa